Yuk melu aku dolan ning gone wong finishing. Ini proses grindo sak durunge kena sanding, jadi di grindo nisik ben kita halus mulus. Nah, sak bare kena sanding, kena warna ya tetep diamplas maneh, tapi amplas manual. Jadi posisine iki kudu bareng bener-bener halus lan mulus. Sampai tangani keriting apa meneh pas wayah kena ukir-ukiran. Bakdo kuwi lanjut maneh proses melamin. Proses iki aja ngasih kena udian apa meneh pas wayah udan, wah repot. Sing marai proses suwi yo iki wayah melamin. Nah, iki beberapa hasil sing wis bar di finishing. Ganteng toh? Yo ngenteni apa maneh? Ayo ndang pesen.